teko Jombang man. Terus nang Surabaya jajah desa Milangkori man. Iya, Dik. Milang-miling kaya kucing gering man. Karepmu Sud. Ujare wong tuwa-tuwa lho man. Iya. Macan mati ninggalno kulite man. Gajah mati ninggalno gadinge. Iya ya, Dik. Nek menungso mati man ninggalno asmane man. Lah nek pitik mati Sud. Lho ninggalno ingkunge man. Besut. Man jamino man. Iya, Dik. Wayah magrib lho man ojo telek banyu. Banyu sendang tawa rasane man. Iya ya. Mumpung sik urip man telek sangu man. Kanggo sangu ngluhurno asmane man. Iya, Dik. Man jamino man. Besut. Mumpung isih ana donya lho man. Iya, Dik. Ayo padha gelem nyambut gawe man. Kanggo nusa lan bangsa bersatu barik kanca man. Bener, Sud. Man jamino man. Besut. Mumpung medhok lho man. Aku njaluk suguhan man. Suguhan apa, Dik? Sakarepmu man. Rujak gobet petis Sidoarjo. Kurang tepak man. Lah nek lontong balap Wonokrama. Marakno ngantuk man. Seger-segeran ya, Sud. Towak murni weton gresik. Nek setitik malah nagih man. Dik. Nek kakean malah mabuki. Iya ya. Nyilakani lho man. Iya, Dik. Tak njaluk ya man. Njaluk apa, Dik? Gending brang wetan sing giras man. Iramane kendang sing kenceng. Iya. Gonge sing tepak. Cocok. Dasar gamelane Kyai Macan Putih man. Lutung kanggo ngenceng notot man. Kanca yoga seblak naca. Besut. Koklok rasane man. Apa, Dik? Dak kau balung wis tuwa man.
Ojo ngoyo-ngoyo, Dik, mundak gelis tuwa. Senajan tuwa man, tuwa-tuwaning klapa lho man. Iya, Dik. Tambah tuwa tambah nglengo man. Bener, Sud. Aja tuwa-tuwane gambas man. Tambah tuwa tambah mrabas. Sakwise tanpa sariman mung karek ampas lho man. Drudak-druduk gak awas man. Iya. Tunak-tunuk dak akas. Malah demen barik barang sing dak waras man. Wis Dik, aja nemen-nemen. Mula man dadi wong tuwa iku man abot sanggane lho man. Iya, Dik. Kudu bisa dadi contoh anak putune man. Awe pitutur kono kene murid becike uripe man. Bener, Sud. Man jamino man. Besut. Ndelok ngetan man katon mendung peteng man. Angkate udan, Dik. Ndelok lor man megane gemuleng man. Wayahe rendeng. Ndelok ngulon langite katon suren man. Iya, Dik. Lho man, nek ndelok ngidul man. Katon apa, Dik? Ana tejo sakso dolanan gedene man. Karepmu, Sud. Nerusno laku man. Ngedutno krenteke ngati man. Iya. Lakune sikil musik ing pikir man. Ati-ati, Dik, pringgo bayane marga. Man jamino man. Sud. Kanggone besut man, mung ana rong perkara lho man. Iya, Dik. Antepe tekad lan gegayuhan sawiji man. Bener, Sud. Man jamino man. Besut. Aku njaluk pengiring ya man. Iringan apa, Dik? Pangkur Surabaya man, alias Jula-juli. Tak mlaku alon-alon ya man. Manuk prenjak miber ngulon, kanca panjak ayo alon-alon. Kotok mati ketutuk iwak lele man. Mati tele tele. Dadi wong urip aja demen bojo mundak-mundak. Gak ono kancane. Budal sekolah nek bandeng ide budal nang pasar ojo dilarang wong lanang polah janji dak tumindak nasar. Iwak bader nek budal eber iwak kutu kalungan ando. Dadi wong lanang ojo suka nglencer mundak-mundak bisa macan keruk. Ono bolos mati dibungkus iwak teri, mati dijamoni. Dadi pemuda ojo adol bagus telek kawero kudu diopeni. Iwak sepat nek lunga rapat nek rajungan sing budal kondangan.
aja suka ngambul. Apa Kang Besut? Mundak bingung no hati. Nah penang Kang Besut, jangan lopapi. Apa sih? Aku demen nang gawe sangka. Tambahan Nek penotresno Kang Besut, jak demen ngapusi. apa ati? Rangga-rangno nuhono wong wedok. Asuna Dik, Apa Kang Besut? tuku anggur Dik nang pasar Krempyeng Dik. Tegese ya apa Kang Besut? Timbang nganggur Dik, ayo seneng-seneng ya Dik. Tuku kreneng Kang Besut ndek pasar Keputran. Karepmu Dik. Nek pernah seneng-seneng Kang Besut, aja sampe lali kewajiban Kang Besut. Iku bener Dik. Malah tumbole tutup, jenggot oleh janggut Dik. Lah karepno ya apa Kang Besut? Ngene lho Dik, ayo dolenan lere-lere ya Dik. Alon-alon janji kelakon, ngiras ngleluri kesenian sing kependem Dik. Gendeng apa Kang Besut? Iko lho Dik, panganan sing legi gurih, kathik ya maregi, sing kondang nok pasar Mblauran Dik. Oh, getolindri Kang Besut. Apa Dik? Getolindri. Iya, bungkusno Dik. Dadi Kang Besut.
Dik, madah segara Dik rasane. Tegese ya apa Kang Besut? Oleh karang kurang rasane, Dik. Jok kuwatir Kang Besut, jagung bakarane tanggung perkarane Kang Besut. Asmuna, Dik. Apa Kang Besut? Nok mblauran, Dik, rame pasare. Jare telek apa-apa dak bakal nolak, Dik. Bener peno Kang Besut. Upama bahan sandang, Dik. Sewek kebaya slendang Kang Besut. Abang ijo kuning lorek, Dik, mblerengi, Dik. Buah-buahan, Dik. Duren duku rambutan Kang Besut. Tepak gawe wong marui, Dik. Alat paes, Dik. Wedak sifat alis pacar kuku ginco Kang Besut. Nggarakno akeh golekan mlaku, Dik. Wes zamane Kang Besut, lambe abang, alis dilirit, rambut semiran. Rak yo hebat to Kang Besut. Gak eling anak putune padha kapiran, Dik, dudu iku, Dik. Lah karepena ya apa Kang Besut? Seger-segeran, Dik, kenek kanggo tombo ngantuk. Rujak legi, rujak gobet, rujak campur. Rujak ulet, Dik. Sing rada asin lan pedes. Lutung, Dik, kena kanggo tombo ngreges. Jok kuwatir Kang Besut, tisih akeh bumbune. Wis keturutan kekarepku, Dik. Iya, Kang Besut. Ayo mulih nang Jombang mlaku lere-lere ya, Dik. Ngono ah, Kang Besut.